Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman, ya ta, terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ki pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik, tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin melekat. Sapa? Meletas-meletas. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit kaya. Oh, kuwi. Wah, tak rintu Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Gede. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kok Ora wadum ngene iki angel golekane. Kiai laris campur sarinan. Heeh, karyane kok mung sakmene. Karo digudang ya. Monggo, Pak. Ayo ngomong suarane Mbak Tatin. Mbak Tatin iki mbiyen nderek Masino Nugroho, Mbak Eka. Nggih, jenipun Suwargi. Nggih. Terus Kinto Susmono nggih. ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Nek ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peki. Pria bagus. Ya. Ngapa? Suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Kok ireng-ireng ngene. Ya iki senengane ireng lho ya. Dipahira kok dikira kemo wong lara. Lah Pancen iki nek muning jaluk. Iya. Anu. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Takon kok Eka. Lah pripun tak? Iku cah laleng. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur kene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Alah. Sik genderak golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin, adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep. Jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin goleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak kaya nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Aku wong rondo apa piye kok? Sing dicinceng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa sing biasa. Biasa ra Karene kono kowe kenal sik. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Dek. Ngapa? Wani dikremi lho. Sowan marang Sowan menyang kutha gedhe. Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi kira-kira? Sing endi ya? Nah, mak goleki sing kira-kira sing endi? Ketek
tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebat. Kekalemen. Ora Pak Dimur yo kekalemen. Pak Dimur saiki wis anu menep penggalihe ora tau aneh-aneh. Nah, bisa mengayomi.
Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Temembel. Piye sing ora neka-neka ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Ikan ngono sik kado ngalih. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Penontonne pun ngantosi. Ya Mbak Niken enggal mriki ya Mbak Niken. Iya ngono. Adikku wedok ki ya lagi naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken lho. Oh, lan jenengan Apa masane? Apa? lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya. Nggih. Kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? daftar PAUD. Sik to. Aja ora S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Ayo. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki samene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Ya urea apa pupuk kandang. Wong nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Iso. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi lho ya wek ana layang. Alah. Ada tak umum ke masjid sesuk mbokan. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah saiki saya kondang. Pangestune Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono kok ya ora ngerti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Terang kowe iki barakane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah omah dhuwure, Mas. Dari sini biar sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Ya. Gentari ning kono anu lugu karo Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momenek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Heeh. Terus ada yang bersih-bersih. Heeh. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot sakniki pun rutin sakniki. Benar Kok rutin? Lah Lah kok aku niku sakniki pun. aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Yo wit tribu. Mas kerokke. Masa kowe ora hiduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sesuk tak gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
wanginan. Mekar lan semi puspita ing taman sari manglung menungsung wengi kalawan mulane datari ngambar sasmita sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarining kambang Kusumaning ratri mangasamici kinanti memetri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa ame bumi ayu sang rina kusuma wijaya ayo Mananda lungeng mekar lan semi puspita ing taman sari manglung menungsong wengi kalawan wulan endakari ngambar ayu sang rina kusuma wijaya Luar biasa. Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tulah-tulih tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Jadi golek ketemu. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nes kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene, Ayu rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Ika, karo Ika. Ayo. Iya ya, wis tak tenang kowe. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Mangga. Yo, diaturke. Mangga yuk. Siji-siji ya. Iya. Genduk nih kan? Ayo, ganti. Anu, maka Mbak Suci. Ayo. Abdi hebat
leresan tetiang gana bajing loncat tenang aduh adik lebat leresan Tari siap. tetiang gana gotek sangke salira bagus ikhlas terhangatos Ayo. Biji telus. Abdi As. Eka siap. Sekarang ya. Ayo sekarang. Ayo. Hebat. Piye Kak? Aku kok seneng delok jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manu kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula pun bajing loncat kok banci loncat. bajing loncat lek sing ngajari niken. Terus sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Lah kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Dia kok Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak niki meleren sik. Ayo, saiki Lintang Asmara, Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap. Ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kono. Ah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate wis rasa pakewuh to. Kayak ono meka wis. Ya, Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ah. Ya, Bon, iki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Wah, jenengan iki lho. Ndak ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya.
Mbak Tatin. Iji. Kok sik to? Sekedap. Ngerti kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih sing luwih gedhe enten mboten. Gak iki isu malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu Kupinge. Oh, kepingin. nganu jempole. Manggandeng Pak Tatin, manggandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Apa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin bisu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak to. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jane gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya Panjenengan mulane saiki dicoba to, saiki. Asing sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. nah langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja ta. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Iki wajahnya tatapnya Iya, ya Pak. Nek karo panjenengan sik rada nyambung, Mbak. Lah, piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Iya. Wajah karo Munyeng-munyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi lah. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah ya ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayah Nek ngene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gede keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marga suwe Rawani ngematke meng lirik rene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Lah. Jo maksudnya gelem karo iki nek tok. Wah niku suami sulekah kok Mbak Tatin niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek legah wah Pak Rinto kuwi jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah ya nyapu. Nggih, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contone. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Kaya wong garbeni. Kuwi menteng tukul bledung Iki ya. pomong garbeni, aku bisa menebak ke anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak. Oh. Babasan. Layang Layang kilawama ruta. suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lho. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tatin. Enggak. Kula wedi. Ngono napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile Ora bareng. mbok cabut. Ya cara Wis ngene. suwe. Tak foto tak kirim ke omah. Betul napa saestu. Nek nyonyah kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Ning Malah ngakon nek teng griya nika kok. Kuwi anu iki kaya
kanca-kanca kae ngoten niku. Kanca-kanca ki ngopo wong kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tak selama kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Mboten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu Gembagus caper kowe. Iya. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Mas kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan oh. Kok aja koyo sing dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih ning tenan lho. Dalam angan-angan. Mboten. Sosok kula derek sinten ngetu sok Mbak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mangtitene. Saged. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol barang. Mas kula sohlos ya, Mas. Iya. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba baleni. Nyetrum. Karo Hantu. ora megol kok Ora, nang megol kok. Nah ngono kok. Alah, Mas. Aku katut. Pijar krungu samaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pun Mas, pun. Urung kok ampun piye kok. Kok terus oh lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sebodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyangen ayo. Ayo. Tindakan para. Bawani mboten. Wis. Oh, wis. Meneh, jalo meneh. Oh, sami jani pancen. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat njaluk orgentari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Mas itu wonten rale ngono lho, Mas. Ra. Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. Lho, Mas. Ayo. Tinting aja. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah Sik, jroning. Up. Senine keduren kok ya. Piye? Wong ayu nggih semen niku, Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Hop, rasane ora lah wae. Masa wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus wis ditone. Ya Mas Nanda, anu sasung Mas. Balani. Rasida. Wong Ayo. wajahnya kayak primus. Ya. Priam kasetan. Nonena. Ya Pak tuh. Wong ayu tresna
tampa susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Ngomong terus ngalih ngomong Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. iki jenenge menghayati Ya menghayati gak usah merem. Kowe ngadeg ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. menghayati bos Yo, lintang Dos. asmara. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tatin. Ayo, Yuk. siang pan toro ratri mong eling manising ati tresnaku ronsahan duweni marang sang Hyaswu Laksmi Rasa kangen kangen limputi lintang bulan dadi saksi bayane datan belenjani janji supaya bakti supaya bakti Yo. wong ayu tresna mukinarya tamba susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku Oh. tulus ning kalbu Yuk. senadyan ngarugi banyu sekara susah ora bakal sirna Senajan nyawa oncat sakaraga wis tresna tapi pipisana Nyumayang koro. apa yuk Ngono kok pamer. siang pantara ratri mong elingani sing ati setiaku tansah anduweni marang sang Hyaswu Laksmi rasa kangen kang limputi ya oh Tuhan dadi saksi bayane datan belenjani janji supaya bakti supaya bakti
tresna mungkin Arya tampa susah jroning batinku. Ya. Antep narasa atimu tresnaku tulus ning kalbu. Seladan karo banyu sekara tresnaku ra bakal sirna. Senajan nyawa ocat sakaraga wis tresna nganti Pisana yen wis tresna ora bisa dipisahna. Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama. Wis tangane ora wiso iki Gus. Pun Bos. Nggih. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kalih Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari, monggo. Yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo. Alam panjang ae. Kerajakan banyu wengi raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekane ngilangaken susahing ati longgoreng pasir-pasiran semburan garedoman ambi mangan sloteran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir kerajakan bisik-bisik samayanan maghri janji hari biaran irsiran hambi gandengan gendeng asli Banyuwangian kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekane ngilangaken susahing ati longgoreng pasir-pasiran semburan garedoman
sang wadon uber-uberan. Gandeng tangan ring pinggiran, pinggir pasisir, darat jakan, bisik-bisik semayanan, makrek janjing, harip barang. Sir-siran hambi gandengan, gending asli Banyuwangian. Sir-siran hambi gandengan, gending asli Banyuwangian. Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ja ayang-ayang. Monggo menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Gulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yo diaturke ja ayang-ayang. Monggo, yo.